Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga. Iya. Mboten lerek nih. Kosek, wong sik penak kok lerek. Penak kok meneng ae. Nek karo gentari genah ra resiko lho. Ora resiko, ora gelem obah. Lah nek obah piye? Mbuh. Ah iya. Penarak ingkang nyapa ya tekan kono. Kok Mas Mencung ya manut ae. Gawan sajake iki. Adane wis templek kok. Monggo, mas-mase sinten yang dereng kagungan pacar. Oh. Gentari menika tasih jomblo, sing jomblo ta, Mbak? Kula Nggih. tesih. Oh, tesih.